Eh, Bin. Tak kei. Tak kei. Cilok gelem ra. Eh? Cilok gelem ra. Mangan karo aku kowe. Yo. Opo? Cilok kok opo itu? Wae suara ketemu kowe kok. Kowe ketemu. Apa iki wedhusmu iki? Heeh. Boleh. Akeh men. Oh, kah tuku. Tuku. Wae. Top no iki. Pangan. Iya tuh. Wah, well, ini pepeng ra, Cian. Oh, ya. Bengi yo, cek buka. Video ya tak? Ya. Man. Iki. Talen iki sik, talen iki sik. Talen iki sik. Mau ngerti yo, kowe gawe ne ngono kene. Heeh. Piro kuwi? Pedise. Anak iki mana loro? Heeh. Top no. Adalai. Eh. Oke. Yo guys. Bu. Silap. Helmet coba buka ora. Buka. Wawan. Wawan. Lagi? Wawan. Aku kadange ngendi? Apa? Hah? Apa? Nang Joko. Heeh. Nang Joko kon rae. Heeh. Wis saya pan urung mau. Wis. Mangan cilok, guys. Aduh. Iya no. Bola apa muda ben lagi? Tidak ya. Udah loh. Rata boy si pulsa rusak. Atau ku es ni. Mau ni meter atau? Pitu. Di pitu nong ngomah. Mau lewat gopit mau ngerti ora? Ngerti. Ngerti? Heeh. Ngene kok. Beneran aku ngono. Harus aku anu ne pepeng. Ini ya. Iki buka Bang. Bengi. Ya. Ini patul? Tuwe. Ora? Enggak. Ya. Ini patul kok. Kau pernah ngundi kene, cik? Apa? Kene? Kene, cik kene. Wak. Ya. Orang tau. Jarang. Oh. Tuh doro ora. Wah. Karena tuh kudoro. Hilang nah. Hilang. Oh. Sebenarnya tuh kudoro kono kah? Ya. Kelingan to? Heeh. Gue pit untel.
Kapan mangkat jam piro? Hah? Mangkat jam piro? Tanggal iki mau angon yo. Berapa nama dang sik sarapan yo? Omah. Wis. Nangku mule jam? Jam 12. Panas no. Iki panas e ramo. Ra mendung kok yo. Cerah. Mendung. Baik. Ada bom. Baru, gejor. Aku pernah ngalir. Ayo, apa itu? Yang hari itu neng? Sawah. Neng sawah. Amat. Ayo sobo, tunggu aja. Tempul. Ada, tempul. Terus apa bukan buruan? Kek, terus apa bukan? Nanti. Kalo, kalo mah ketutupan peta. Lalu. Awan tuku es ndemete yang kok sore wae. Heeh. Wedang ndingo. He? Ah. Ngono-ngono kok tanggul kono kok. Heeh. Kono. Ta ora ndek godorok wis ana. Dhe ono keplek. Iya. Ora iso ngeplek kowe. Ah. Mosok ra iso. Tuku soro iso kok. Dan mbok kandake nang ndi mburi ya? Heeh. Ilang lho iki. Ora. Opo iki? Anu opo iki? Lagi? Ilang. Hah? Ilang. Ilang. Mosok ilang tuh mrene ngono. Tuh. Mas Bandeng. Ini mau apa ya? Kok sih soalnya balik rana nih? Wah ya. Bener lah. Tenang-tenang no. Agak lu. Warak gimana om pentol tak warak lho. Pentole wis sithik mungan. Jumatan orang kok. Heeh ya. Ngendi? Kene. Kene apa kalangan? Kalangan. Lho adoh e. Kene wae ini dhewe kene masjid dhewe kene kok. Jumatan dadak adoh ram. Ada apa cari apa terus hilang? Oh. Iya cerita ni. Neng kono. Oh. Terus? Warno. Melakukan apa? No? Suka uang gue. Nangis gue. Cari ni Pak menangis sok gue. Oh. Cari ni bapak gue nangis sok. Waduh saya hilang nangis sok. Wah iye. Jadi. Orang yang cilik ya? Oh, ini yang cilik nak ini. Maaf. Ken warak. Yo ni Mas Joko sing mendiburi cedak tanggul kae. Heeh. Ya yen bengi.
Ora mesti ya bengi mbok tunggoni apa ora? Ha. Loh, tunggoni. Lah, ya ne tai to. Yo ora nang nggon kandange nang sandi. Ben omah kono. Ini yo ora enek sejikuk ding kono. Ora enek dalan gedhe kok. Yen kene ono aku buri omah kene, kok cukup wong no. Oh, kadang gedhe. Rambut gede. Waduh, saya siji loro telu papat limo. Limo lho. Oh ya. Deben piro? Pitu deben. Waduh, saya guys. Adek ben tau? Ngerti. Kenalan karo aku iki, Mek. Oh, lho, nyedak aku. Kenalan karo aku. Kenalan karo aku. Lah nyedak aku lho. Ampun yo. Diambung. Ngopo mosok diambung. Iki gedeng rene kok nang dalan kok. Ngopo ora ora to? Doang. Ono. Rodokne rene kok. Kirim sik. Enggak anu. Oh rene itu. Kadang itu ngono lho, aja nang kene. Ayo mangan. Nah, konoan aman. Nang kono ono dalan. Iki arek kados sik. Anjir. Dolan ta yo? Ah. Ora. Ora dolan. Arek nesel baru sik kok. Oke. Nesel baru tuku doro. Oh iya. Kowe ora jek seneng? Apa? Doro. Lah senenge kuwi ngangon. Heeh. Lah apa nggo duwen-duwen kok seneng kok. Duwen-duwen. Hari ini gede nih rambut. Berapa tahun kali noe? Ah. Kali ini diniram. Rono lu kah? Rono rabot tu tu. Harga tu sih aku. Atu terus lewat kene rono serap baru sih. Ah, kena no. Piye? Ah, kah? Jalan sih. Iya. Oke, siap. Oke.